na nga pa lang. Sabi nga mas mangkonan po. Ay, nandugit na yung sagar ni Mira sila. Tatutok tayo, orang kagawa. Na, yawis ko. Eh, joget de apa? Pwede yan, joget apa? Sangan joget patihan, bae. Kau kan nabit kagawa, nang buru-buru pa tayo. Yawis ko, ako ko. Gawa ano beli, gawa alat musik ya beli. Maya aja nila, ka. Jadi nganggo audio ba? Nganggo audio ba? Kaya kan harus pada tua, pada bisa mene. No, Allah, malah sana temen. Ya wis, aja ngenes, aja sedih. Wis, yuk, mancing bayu, mancing yuk, mang sanggar yuk. Disiapkan na, nganggo sesepuh Mimi Rasina. Thank you.